Yeay, spesial kalau terbanyak mbahku sing mari tak jejeri sak sore nggih. Matur suwun Mbah. Segere to. Segerena. Ayo kabehno to, kabehno. Kabehno ta. Iki lho wong wedok. Iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Jay, kita kelihatan banjir mon. Bobo kanan, singkatnya tiga tanggal 30 bulan 10. Monggo sampai tublek wonten melo kambangan gimana Lamongan. Mas Pur terkesima. Yang akan rental mobil jalan raya ke Songo, Tikuan Songo. Mbah, delok Mbah. Kene Mbah. Merek Mbah, saya ketok Mbah. Iki lo, iki lo, iki lo, iki lo. Anyong. Ala kadir dir Cerit budal nambah gede dalam emban Bapak Sunarno Ibu Sutri Delegong bojone hati nusul seger paling aku patu nono wae mas. Jake Joko Timbang aku bisa karo kowe batobat tangismu nang pangkonku kanggo tutup pengisik hatimu kudu tak tangisi ae masa tatune atiku iki mung sliramu sing bisa nambani seger tok belum nangko pari basan tresnamu jebol etok-etokan tolongono aku iki Dek mbah mas ae mbaya wis akae aku mbok jati Pak Guru walasana awak iki wis prai aku pengen kumpul dadi siji oh iya sugeng dalu Pak Guru Krisna saha keluarga kok wong tim tanpa dosa mik-mik tega ninggal aku balekno taline tresno Pak Guru Krisna aja nganti udar ilang ospro yen tak rasa hati iki araku gonku nadang tresno sak bandino warga nyawang seliramu setan sang anggoda ati
niki kahananku Ser ora kok sora gantung gayus sliramu iki lho mau blenger dipine sampeyan kondo yen tresno pengen urip karo aku ala kadir kebangetan kowe nimbas ora bisa jaga janji modek wingi sakjarone sasrawongan nyatane isih gak gedhok liyane wis ya wis tak sanggane lara iki Dike sing lara dik ah nek sampe menger-mengere ngono iki lho senajan sampean gak tresno nyatane ya dik seneng kotan pompo lah dalah. ya Eje di tanggal 4 gede kelatar maju Pak Guru Kesno buat Mama Putra asing lagi mersani langsung wonten bagianan nggih swidalu Pak Guru Kesno sekeluarga mat malam mat menonton Mas Omek yang ada di Malaysia swidalu Mas Omek Abamu Tohar salam belarong Isma malik kaya Abamu Tohar sing bapak keluarga selamat sore sing duwe belarong gede dawa rada gede tenan kayak gini trepes menul menul melenu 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 melenu
ngono aku iki aja nganti aku mbok oncati wala sono awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wengis temen atimu ya dek tanpa dosa ninggalake aku balik nataline tresno aja nganti udar ilang musnah gak kaya denane kae memang betul nandur wijene ora luwih becik ijen Kang Mas tenimbang atiku lara Peter gawe larane ngati memang betul rajang bayemi sing digadang Kang Mas ya mong ayeme was keput Mas ora kira bareki senep ta Mbak ya ae ayo ya ayo
kanggo Kang Mas wedi sing duwe gelo nyamrana dirpasuki mewa beja lumakune turut awan dampiak siji agak rindeng bebarangan bangsa omah nyambut karti kate jangkeng piranti kanggo sesaji mengatuni Mbak Dewi Sri aja nganti kono lagi meminta mring Gusti mugi-mugi hamberkahi tumpang bapak tak lawe sambil kapok ayam panggang jajan pasar pisang rojo tetin diye para tani ameweti sampaninan ya isi lumbung kebak macam tumpuk nanti dok kumeng dok delok kok ngarep kene dok Pak RT mau Jopangi, ada mulai. Nggih, kangge warga Jopangi, sedayanipun sugeng midhangetake. Nggih, sepisan malih woro-woro nggih, tanggalipun 31 Agustus. Mangkenipun Haji Motohar wonten bulu margi Bapak. 30 lan 10 wonten telepon Bapak kanan. Dalem ngelu kambangan Imbang Lamongan. Priya manganti sira Delok yu. Tuku kacang yu nek delok Pak Guru kon kacang yu.
wangkal marang priya ramora manik apa sliramu ora ketun Kang Mas mengrekoso dik urip ana gunung sakno tengah susah dilateni yen rezeki ana sing maringi selamat gak kebreset Guru Kesno ningali kok Pak Guru bakal mlejo iki lho wiwit donya nganti akhir doang bagus sing tak pikir Jeh, pun dikatakan tanggalipun 31 monggo sami tublek-blek rawon dalipun Abah Mutohar Dharmata Babat Guru Margi Lamongan. Ye dulur bangsa tangge bulan 9 mbok tanggal pira lali. Ya, sok ben usul Mas, Bos, gampang Bos. Lamun saben petuk sliramu batin iki kanane mong tansah rengu rasa tresna kang pandem sarwa mikir
tresno Nadyan adon yen kadulur nanging caket sakjroning atiku ganku nandang tresno iki wis kinodrat sadar mingkapai ulo sawah sabda gendut katon omah atiku wos kadung kepelot saingga pengarasaku lamun bisa cecaketan deramu sajak iko katon rengo enten napa niku dene sampun dangu niku kok ngoten sajak iko benten napa sampun besen ing mangka katresnanku senajan geger walek watu boten badhe klentur nanging kok ngaten sajak ika benten napa tujodone bebasan saumpama kaya ngenteni kumambange singa lengkeng dadine antang ranting kaya dijejuing wekasaning kontrak katering ing mangka kalagan alembar katresnan ora mikir bebayan balik kok ngono wis kadung kasurupung kasane tansah rengo Cih, gede dilaturakan majuran Mas Saib Pandit, Sopak Sri Kasa. Oke, baru itu saking Pak Tarsip. Jombang ya, majuran Mas Saib, Mas Pak Sri Kasa. Angsal salam saking Cak Tarsip, Pajak Kendang, Kabu Jombang. Pak Kades Haryono, Abaji Haryono, Kades Wotansari, Bolong Panggang Soibu, selamat sore. Mas Omek, sing duwe Malaysia berangkat.
Wiwitane lagu jujur saben dinane saya suwe saben jujur nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sambal wiwitane lagu jujur saben dinane saya suwe saben jujur nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenong hatiku digawe lara kembang melati gawe ora ngati kembang kecoba gawe hatiku bingung kembange mawar tresno ora katon boya mula wong tresno ora kenong do sembrono ora becik kanggo ning para wanita kembang rawe iku paribasane tenimbang rame luwe becik tak tinggalke
Subudono jeruan sedalu. Nggih sebelum woro-woro tanggalipun 31 Agustus kaki jemaat ayo monggo sami tumplek-blek rawuh wonten dalemipun Abah Haji Mutawar wonten dalem babat Bulu Margi Lamongan nggih. Sebab tanggal 31 bulan Agustus sami tumplek-blek wonten dalemipun Abah Mutawar. Nggih, boten ketinggalan. Tanggal 19 bulan 9 wonten bangsa wetan mengati Gresik. Tanggal 30 bulan 10 dalem Bapak Kanan. Kalau Kambangan Imbang Lamongan nggih, kathah nggih datanipun miting siarno. Berangkat. Tawa iwus teko Mas aku ngelak bisa. jama pak lungguh Wes Dik kenal. mat cendaki tiadep dewe ya to wae tiombe bebarengan wae padhet dipangan iki tambule pancen nyata yen pinuju ngembe tawa guyune laka agawe maremi sana nanging aja lali karo kula wargane Kae lode tua wis teko kae lode do mapan lungguh madhep karo silong candake diedhep dhewe-dhewe yen to wae diombe barengan wae padha dipangan kita ambule pancanyata pinuju ngombe toa guyuning laka-laka agawe maremeng sana nanging aja lali marang keluarga hati jajang kadenge wewean yang mas yang nandur wijen neng pinggir kali jare bojo mas mong ya Dik hetokan alwo urip ijin ora loro ati ijo-ijo godhonge karo godhokaro merambat ning kali duwe bojo jarane garai soro enak dadi rondo tenan iso ngerak
tata tenang. Kulon kali Ya Cek. sing ngetan yo kali Lah terus? yo mas Terus yo piye? harap nyebrang ora ana ngewate Tak sabrano ya Dek ya. sing ngetan gemati sing kulon gemati patri Ya. bareng ditimbang-timbang lho kok seh ana liyane Ijo Cak Sukri. Ya Cak. Lampine bucare Bucare Cak. nek menyang Blitar mampir ning Sumber Arum duwe bojo Dek aja lirak-lirik nek konangan Kaji Muntohar dijak mampir no ngerum apa senengan Ye, terima kasih. Kalau terus wajib Pak Kades Haji Haryono Balong Manggang atas mantuk. Oh, terima kasih bos. Abah Haji Haryono sing duwe Balong Manggang ngerese. Terima kasih. Budal Banggele telepon Mas Sunarno sing lali-lali ayo coba diperiksa Mas ya tidak ada suaranya yang dari netizen
cilik arane pasir ayo sira watu kambang kali ana ing pinggir kondingir lagi ketemu aku kok langsung absen oh ya kelincutan kaya kelangan pikir wit kelopo kuwi arane keluku disigari diporot dadi pitu sak bendino aku ora bisa turu mas-mas kangen ngomong ora kematu areng-areng bakar gedang nganggo geni sampai kuru awakku terus mikirin gedang rojo diunduh wong banggeling timbang urung malah golek liyane gedung sawi diurip karo kelapa ati iki estu omong kanggo rikomas ya gedang ijo sak tutut diperedeli yen gak percaya belanjane iki aduh tuatu yang cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelopo kuwi arane keluku disi kering diporot dadi pitu sak bendino mas aku ora bisa turu kangen diko ngomong ora kewektu areng-areng bakar gedang sampai geni sampai kuru awakku terus mikiri oh ya gedang rojo jebule kali papat timbang awurung peluang yo ditinggal minggat godhong sawi penake ora pangkopo ati iki estunipun kanggo riko gedang raja satundut diperodoli yen ora percaya pedang dodo iki Yuk langsung sampur jebong terakhir. Iya. yo buat Pak Rena iki wonten dalam kampak modo Sembah Tomo Bapak yang Tomo sak kajarewat Mas Omek iki wonten negeri Johor Kuala Lumpur Malaysia nggih mulai Mas Omek yang ada di negeri Johor Malaysia 4 malam Pak Rena 4 malam RT Wolu Bangle kan mulai sih ngomongin meduse iki lo asik dah delokon Pak Guru Kesno wajib tenang Pak jos Pak kemen lagi biar mulo selera mau tak aturi deh diaturi piye mas ada yang golek bojo sing bagus kaya bocah kae Diwonge. kae lho dik pungkasane seliramu jare digawe lara ora wurung saikine dadi rondo nanging piye ya Dek kabeh iki wis kebecut ibarat bubur ora bakal dadi sego mula keatur ku iki tanpa upama ngerti kono lamaranmu sing tak tampa
kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni Cak-cake yo lan aku uga dadi jodoh Alah keri ora kena perawane dik tak enteni rondone ora nyono ya dik sampean sabar ngenteni dewek kok tak teni ning nyatane tresnamu tulus lan suci Allah kaki sing tak suwun sing gedhe pangapurane anggep tresno bebejuan selase kelingan rikala urip bebarengan bunga susah ora dadi halangan senadyan setino wong mangan sepisan hati seneng anggon kurip bebrayan nanging saiki urip wis mulya yo banjur lali rikala jaman semono nono mangan enak turu penak wis kepenak jar lali karo aku sing rumah panas teko teman seliramu marang awakku kok tinggal lunga suwe apa dayaku nanging saiki tak take janjimu lali aku deh Iya, no Mas. ejo lali putramu anakmu Ya, Dik. saiki wis ketok gedhe Sajo Mas Gepeng ini. iya banjur takon ya sapa to ayahe kae ketepuk mriki ya Iki wonge. halo sing tak suwun sing gedhe sayana langsung ning uripku saiki keloro Pak Topeng kudu mau medun Pak RT 8 Ya nyumet mercon. mikat manuk centak sifat ganteng sakren jalan kena pingkat tanpa
cucuk nyucuk gedang suwiwi keder anjel dendel krimis rimes rimes aku balas aku trenyo yen ngono kebaran ora sida disambeleh dadi tambah rumangsa wis hangsa rumangsa wis hangsa si podang datang kotalan karena pikat tanpa ngalih nyokal cucuk nyacak gedang suwi keder aja dinil krimis krimis aku walas aku trenya yen ngono kebenaran ora sida tak sembelih dadi tambah kumarang sang angsa cucuk nyucuk gedang suwi kader anjadindil rimis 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 aku balas aku trenyo seger paling iya pak lungguh wis ander medep karo sila cetak emas diadep dewe-dewe ya tuwae diombe bebarengan wae padha dipangan ikutan oleh pancen nyoto yen pinuju ngombe toa guyune laka-laka aku marang pisan nanging ojo lali marang keluargane kalau dek piye mas tuae bos teko gemapan nunggu madhep karo sila jandake diadep dewe-dewe ayo tuwae diombe barengan wae padha dipangan ing kita boleh pancanyata pinuju ngombe toa guyon ning laka-laka agawe maremeng sana nanging ojo lali marang keluarga nih
diseni iki ndek gawe lho monggo talame ayo aku pokoknya wis ngelingno lho ya Oke, kita kelantar banjir Mbak Rena waktu dalam kampak moto sopa ita dermang iki sopa kodo warga kampak moto lamangan Pak Rena kita kalau mengajukan sing duwe Bangle banjir Pak Kepala Desa Bangle Lembu Suro salam natural batas dari warga Bangle Lembu Suro lo iki nanti Pak Kesno ngantuk semangat Pak Guru cukup wong dek aku timbang aku jo piye bisa karo kowe lha lek ngono ki piye tangis ono panggonku kanggo tutup wengi sing hatimu tatune hatiku iki mung sliramu sing bisa nambani jo gampang kok tak tambani Pak Guru Kesno kalau guys nambani kok belum nangku pari basan tresnamu jebul hitok-hitokan sakno nono tulungono aku iki oh ya wis aja nganti aku mbok jati walasono awak iki aku pengen kumpul dadi siji oh iya kok wangis temen hatimu mas so piye dik tanpa dosa kowe ninggal aku lah katut cakae aku melok no peleno tuline tresno aja nganti beberilang mospro saben ketemu sliramu batin iki anane tansah rangu rasa tresno kang tak andhem sarwa mikir ati tan bisa
Ulo sawah sobo ngendut kapan hatiku wis kepilun saipo bunga rasaku lamun bisa caketan sliramu